Iki lho lur, tak sepilno salah sijine kendaraane Pak Gaguk. Kepala desane Kali Asri lur. Mbah napa kok kadingaren nggawa mobil? Wong biasane nandi-nandi ngubengi desa ya sepedaan pancal. Ape lunga paling. Lagian beliau iki angel dan gak gelem disepilno masalah kedue aneh. Angel-angel lur. Kali iki babahno. Pokoknya tak upload video iki. Babahno sampai ngangguk, babahno sampai nesu. Bah, wis gak ngurus aku. Sing penting aku iso jawab pertanyaan-pertanyaane followerku. Sopo to Pak Gaguk iku sak bener e? Ya iki salah siji jawabane. Teman-temanku, sahabat-sahabatku semuanya, ya. Wah, ini video ya, re. Video-video aku lho gemek pengen video DN iki. Ora ra tau nggah ne. Bojoku pengen ngene iki nggih. Beh, kapan aku ngene iki ya? Ya.